Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh sedaya ingkang kinurmatan. Mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng, sehat jasmani lan rohani, lan tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah ingkang Maha Asih. Tepangaken nami kula Anita Putri Puspitasari. Ing dinten menika kula minangka pranatacara nyuwun pangapunten saha ngaturaken sugeng rawuh dumateng para rawuh sedaya ingkang ngersa rawuh ing adicara ruwatan. Adicara ruwatan punika dipunlaksanani kanthi niat suci. Mugi anak ingkang kalebu sekerta saged kebebasaken saking sangkala sangsara lan dipunparingipun urip ingkang rahayu, wilujeng lan pinaringan tuntunan dalan ingkang becik. Para rawuh sedaya, acara ruwatan punika kalaksanan adhedhasar kapitadosan luhur budaya Jawa ingkang ngluhuraken keseimbangan lan karahayuan urip. Anak sukerta kados anak ontang-anting, anak kembar, anak selapan dina lan sanesipun miturut pitutur leluhur perlu kalaksanan ruwatan supados kasucianipun jiwa lan urip saged sinau tamuju dalem kamulyan. Adicara ruwatan menika badhe kalampahan kanthi tutut kados mekaten. Ingkang kaping setunggal pembukaan lan doa, pitutur saka sesepuh utawa pinisepuh adat, upacara ruwatan, pangruwat, pemotongan rambut utawa kembang setaman, pangajap lan pangestu saking wong tuwa, lan ingkang terakhir doa lan syukuran. Mekaten ingkang saged kula aturaken minangka pranatacara ing adicara ruwatan menika, mugi adicara saged lumampah kanthi lancar sarwa rahayu ing saged dadosaken berkah tumrap anak ingkang diruwat kaluwarga lan kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.